Mas Arif, weh. Nggih. Rene tamungi kok malah gledekan. Enten apa, Mas? Iki ngene lho, aku ki duwe kabar bahagia. Heeh. Aku bar nampa HR-an, Mas. Lho, wis ki tanggal piro to nampa haran nggih? HR-an dini. Oh, haran dini. Heeh, Ya, aku nyapa? nampa 4 juta ki arep tak tukokne paketan ning nggonmu oleh apa iki? Wah, peneran aku 4 duwe juta. paket lebaran ya khusus paket isi kamar. Iya, kuwi apa e? 3.800.000 ya kan? Oleh piro wi? Oleh loro. Woi, Iki lho, nomor 1 ki. lemari baju ki. Yo, lemari baju 2 pintu sliding. Jos nyampleng ki. Yo, iki lho. Lho lawange piye to ki? Iki. Nah, Sliding to ki wis e? sliding bolo. Oh iya iya. Iya toh. Heeh, lah sisi. Ini nggo gantungan. Jan mantep ki. Dan mendingi pol Heeh, kok heeh. dijamin anti rayap. Lah sing nomor loro apa wi? Nomor loro meja rias iki lho. Iki meja riase. Oh iya iya. Lah iki Heeh. iki meja rias sensor. Lampune piye sensor ki? Iki. Lho lho, ya ampun. Bisa di Jaga. Jan mantep ki. dada ngene mekan. Lah kok nek kendange nggih apa ki? Iki kursi, Mas. Oh kursi Nah, kuwi. Kursi sak set karo meja rias iki Loro wingi mbok kek energo pira? 3.800.000. Heeh. Omahe sampean ndi to? Omahku rada adoh kono lho, Mas. Endi Mas ki? Jogja kono lho Mas omahku ki. Jogja tetep gratis ongkir nggih. Sakmono kuwi teko Jogja. Teko Jogja gratis ongkir. Pokoknya sik masuk wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura gratis ongkir. Berarti duitku nggak susuk 200 ki. Heeh. Kena tangi tuku Astor ki. Wah, masuk kena kudu iya. pastor. Lah iki bayare piye, Mas? Bayare engko nek teko, Mas. Barang teko lagi bayar Engko gitu. nek tak teko nggone sampean lagi bayar. Oh, genah tenan. Dewi lho. Iya cat pi ta? Iya, cat. Heeh. Jan, jajal patenono wi lampune. Jan antik ki. Heeh. Dewi cara pesene piye? Cara pesene langsung WA nomorku ning bio profil, Mas. Langsung tutul Bio nek. profil tutul 1 kali terhubung karo aku. Mbak CC yo. Tak ACC langsung ngomong alamat endi ngono ya. Oh iya iya, heeh. Tak sepile. Ya kak neh tak sepile. Ki lho, Dik, lho. Hup, kak nih, hup. Nah, wis. Jos ki. Paket 3.800.000. 2 unit.